bisa gawe timun bisa gawe aku nek kon ngene iki ra iso aja saya nek kon ngene aku ra iso aja Len nek gendon pengen bisa gawe akhirnya kan boten marang donganipun Pak Camat, Pak Lurah, kanca-kanca Alrosta ben tetep laris. Amin. Amin. Aku ya melu kemaki kok nek laris. Kemaki. Alhamdulillah. Penting anu ya Mas, nek dite wis nglumpuk aja mbok go medok ya. Dilumpukke. Antara setoran akhir bulan iki tanggal 2 ya wis tak boti. Ya. Pasti boti alhamdulillah. Mbok double iken. Ini sampean nunggak tak double. Iya. Mangga. Bapakku ngayahi kewajiban yen wis rambut mesti bangkir nuswantara hadir anakku sing bagus ayu dewe kan Elvaro kan Jawa Aurelia kan mesti beda Marvelino iki genane Jawa ora enek jenenge Paino kok wedok kan ya ora enek ayo mbok menawa kok ya Kipli kuwi lho asline jenenge Suyatmi ning lanang besok pinter sekolahe ceklik wedok ternyata rada ndembe yen wis pintar ngapusi oh ora nyambut gawe bisa mlaku sak Oke, kula kentenaken dhumateng Mbak Ambar. Dari aja oke-oke lho, Mbak. Aku mau pangling arep menyapa ya nek bener apa ora. Mboten kalih Ome. Semeneng anggiran aku aja pijar nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter hingga
protes karo wargaku kok wargaku. Tangga-tanggaku khususnya RT 20, RT 19 karo RT 22 baru kerja bakti. Lagi kerja bakti terus? Dalan nggon aku kan penghubung RT 19 20 karo 22 kan demblong. Guru-guru biawak. Ya biawak kuwi kan. Ya. Marane bisa gawe Aku nggumun karo seiki lho Mas, tukang syuting iki lho. Lah endi? Iki. Lah yo Suyatmi mau to. Suyatmi Kipli. Ayo. Jane wajahe kayak sing mene Gusti Allah ya ora pati-pati bagus banget. Ya ora pati elek-elek banget. Lah ning kok tingkah lakune iki ngentek-ngentekke wedokan jarine playboy. Apa heeh? Oh iya, lu masamu jarine iki Mas Jolo tak kenalke yangku. Cah kono kae. Sesuk nek iki lho pethuk nek iki. Beda meneh. Kalau kae yo yangku. Kaya ngono warung ngapeli anakku tak bajul kaya malah. Hai. Oh, ya serampang pacul. Ayah nek nyeluk ayah, ayah Jolo. Oh, wani ngincik omahku awas kowe. Rampung nuli kondo
aja lho. Setunggal lakon Putra Nuswantara ngiras pantes nderek nduk. Sangis. Rombongan buri-buri gitu ya melu rame tanteku. Ngosik bagian muradangka. Ngalamat wong ruwet. Nggih, anu kali digatene BRM sini entek lho. Enggak. Wis mau kok. Lajebane krusu Siang kalegan ugi arseka marak sowan ugi dipun seguyung profesional video syuting dari teman AA Multimedia RDA Audio Sound System.
kekarane wong akrami tutu pondok tutur upa hamung hati pawi bener Mas. Lah piye kudune? Anu apa jenenge mo? Piye mo jenengan mo? Dudu ati pawitane. Dudu ati. Ati. Ati pawitane. Bojoan kuwi gur ati. Bondo donya kuwi iso digoleki wong loro. Rek. Sangger saling mengerti, saling memahami ki bondo ki kok ya Omong kosong ki omong. golek dhewe. Ngomong apa? Golek dhewe njaluk jatah. Kowe iki kaya wong waras nek omong ngono kuwi. Aku kan ya maniku ngene iki ngandani. Aku nek ngandani iki pinter, Mas. Ambok kelingan nang omah kae. Opo? Lho, aku ki wong iki pangerten banget to. Bojoran kuwi tak keki nyoh. Aku duwe apa tak keki nyoh. Saiki aku serah duwe apa-apa karepe lah. Bojone kekne entek-entekan mumet. Sepeda Mas. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel ka langkung tan kena hati numbas arta dasar wong lanang ora pangarten kan ya ngono kuwi. Ora lanang. Jenenge wong wedok kuwi nek nesu kuwi ki mesti kangen. Nggih Bu nggih. Lah nggih, antara kangen apa jatahe kurang? Jaluk duite kurang to, Bu? Nek nesu. Lah nggih. Blonjone kurang to? Ya ngono. Dadi wong lanang ki kudu paham, aja bojone tok nesu kok malah genti-gentine soni ngono ki ya enggak boleh nggih Bu nggih. Jahat ngono kuwi enggak boleh.
acara foto binerkan pinanganten kekalih ugi para tamu musik kanggo sami lelenggahan. Ya, Taunono Dik Rian ya jumeneng kok Mas Suryadi lujeng siang Windonono nganti mau banjiran ora ya kowe? Mboten wong mau Medal pundi mau? mriko. Wah, lah aku metu kene ali montor. Sejaknya kok ora keli jeneng. Pomo keli malah kena nggih lakon kok. Kok iso? Iya, kena nggih crita anak putu. Nanti Iya montor. nek ijek urip. Lah iya, montor ireng keli malah apik aku nang. Tak sasak ngene timbang mubeng aku. Lah jenengan ki ora dikandani karo kanca-kanca to? Mboten kok, wong pokoke anggere butuh mangkat dalan ku nek bengi kene iki aku mlebu kene malah banyune kebak. Heeh. Mangsa dadak bisa lali marang dika
ingkang tuhu rina wengi dadi ati prasaja tur bisa campur sari iki nek elok Nggih. iya to anake tang aku rapati eloke ndelah kanca-kanca ya do sregep-sregep kabeh wis do teko Prabowo barang wis teko iki alhamdulillah ya Ora kaya ndek bengi. Selak banjir. Oh keterak banjir. nek montormu tetep keri lho gen aja metu kono seminggu tak tinggal lunga ora krasa atiku nelongso saben dina sing tak asa rina wengi katoneng netra monggo nelongso batinku saben dina mong ngalamun yen kelingan ati mbok piloro semangat lang. Ora semangat. Seminggu ngkas telung dina ngkas awake dhewe bali sambung macan meneh. Dadi kudu semangat kanca-kanca. Nah, nggih. Nggih selawe. Oh iya, wah, ndak do apal kabeh aku iso gak pindah kakak sambung macan suwe-suwe iki. Nah, monggo kalajengaken. Kendra. Pangayun Suko Alrosta Indonesia Alfa Audio juga media nganturaken wilujeng siang sedayanipun para tamu. Monggo Kang Mas. Seminggu tak tinggal lunga ora krasa atiku
longso batinku saben dina ngalamun yen kelingan ati mbok pilara Sati DPI pangkur wae Mas pangkur Kledang kledang kae sapa sajak kaya wong sing tak tresnani esemene sepet metu Mas, kadosipun Bapak Lurah sayah lho Mas. Lah ya ben sasi sayang apa sayah? Ha pakai ha sayah. Lah krunguku sayang ngono ya. Anggere hawane adem kok. Terusan ragathuk rada budhek kok Dik. Wong saya wong nyuwun pangapunten sedinten aktivitasipun nggih kathah kok ya. Pengaruh ya Mas. Ya pengaruh coba panjenengan nek job-job terus lak ya coba tak sawang intan job. Ngono to. Sopir rame ya tak sawang pucet ngono mana raine kok ya. Kok malah pucet. Monggo. Kaya bisa dadi tombo nah bodyguard kok ya nyambine nyoting malah wedi lho sing arep syuting aku wedi lho disotingkat mau awake kaya adireh lho kaya wi mlaku terus nggih rapopo manci jaga kesehatan kaya ampun ajrih lho Pak santai niki Mas tombo tresno nandang wuyung rinten dalu mung sliramu ingkang bisa nambani kangening ati jumbo kalian bawanipun ya Mas. Cakepane kangen ning ati. Loro ati. Bisa kanggo tombo, loro ning ati ya iso kangen ning ati ya. Jenengan apa kula riyen iki? Jenengan mawon. Kula. Lali ya.
anti-anti hati susah nunggu kowe balik rasa kangen ra bisa lari amung sira kang bisa nantani Bapak Lurah, mbok menawi ngersakaken lelakon. Kula iki Pak sowan Pak, kalau nggih kula bibar sowan Pak Lurah. aku ngiliki lho sing tak seminggu ping pindho nggih mboten napa-napa. kula aku nyantek pekewo lek ajeng matur kok malah jenengan ora dadi ngopo. Nggih ngersake lagu napa Pak? Lho ngono kuwi lho Dik, lho ngono kuwi lho Dik. Seminggu ping pindho lho Mas niki. Lah seminggu ping pindho lagi diajeki mawon nggih Pak nggih. Diajeki mbahmu ya. Ya ora apa-apa sedekah nggih Pak, ngersake lagu napa? Nyidam Sari, oh nggih bibar menika nggih Pak. Nyidam Sari. Seminggu ping loro ki lagi Dewa Ruci urung karawitane lho kaya. Ning muga-muga dados berkah, dados amal kesanenipun panjenengan Bapak Lurah. Amin. Ya alhamdulillah. Mangke tesih kathah sanes Pak Lurah. Mboten pinanggih kalian Pak Bayan, Pak Mariono. Suwi banget. Enten nek 3 tahun, 3 tahun. Angger petuk ndelalah dhek panjenengan pas jagong. Ndelah kundure kan nggih rumini Pak Bayan riyen. Oh ngoten. Rung iso ngantek sapet jagong ngono wis ditinggal lunga. Sehat selalu nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Nggih. Sedaya warga Margorejo manggi wilujeng pinaringan sehat gancar nggone golek rejeki. Amin. Amin. Aja semalam wong bagus tresno iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ning sisihmu Katur swanten Pak Nigri Sampun, pun aturaken sawetawis. Indonesia wiwitane kepareng jumeneng Dik Noni Aprilia anderek sang peke kenyayu ini rada sedak kene lono kok jeblok tabrak tepak nesu bocah kang ngolah budaya ya Rijeng dalu Pak alhamdulillah adik-adikku saiki tambah sregep mangkate gasi. iya sing paling ngepluk Merlin saiki ya tekone sik dhewe Adalah iya sowan menyang kutha gedhe ning tak pikir angger sekalian ngono tetep tak beh tekone dhisik di cetakne sisan Dik. iya ora mung ngono kok ya Kuwi ya ben ngerti. iya bandara terus kayung yon selendang kuning kang saking bukit
permana ning wasis ngungro angungro marang bandara sang Dyah Ayu pijer ngincangake alis terus tresno sesideman angel dhewe. Tak bawane sesideman kok njaluke sambung wanci dalu ah nobatke wong to. Ya padha labelene ya mungkin Slendro kae elok 6 ngono. Oh ya wis latihan lho, Dik. Iya, heeh, alhamdulillah. Kudu enek perkembangan ini. Ya setahun sak lagu, setahun sak lagu. Aja mau perkembangan nakal yang judeke wong. Monggo sesideman langkung rumiyin. Luy. Wih becek paten ana timbang perpisahan Selesya tak rewangi samutana marang keluarga putra liwat kincange kalisma ketetet anggatan rasane hatiku wis lingser yuswaku aku isih mampu biyen bapake ya tukang kendang elok. Saiki ra ketang bakul iwak nila. Ya ibune ya pesinden. Padha karo Merlin kuwi. Wah, lanang wedok kuwi ya seniman bapak ibu. Tapi kok ra nurun ya, Dik ya? Oga, telah nurun mung nyeleleke tok anggumun ah kaya. Nggih, ana sekene Mas Agus arep mboyak kene. Monggo kalajengaken. Urip ana kota gedhe gawe masa di sini kowe apa lagi
Lajeng bincang-bincang. Mboten. Oh, mboten. Lah. Udane awet ya, Dik. Nggih awet. Bingung leh mulih engko lewat ngendi? Lah kok iso bingung? Ngelu ngeli. Lewate pundi Pak sing rada ngeli mriko elek meneh. Ngeline Bengawan. Ya. Ngendi krek kan wong kene to krek. Bengawan yang ngeli. Oh, lewat kali, Pak. Iya. Omah tembuse teko Ngawi. Nan. Urip ana tak gede kawitan okane masa isine apa wae sajen sesidem pasti kan Duh wong ayu papujane nyeti Pak Pur mangke dipun suwuni berkah dono swanten Pak Nano juragani sapi Mangke menika bibar menika mangke giliranipun. Bayan Mariono. Wah, sing kuatah ya, Mas. kaya ngene rasane wong nandang asmara apa mung ewekku dhewe do dewa Jawa Tengah welas sono mring mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpamakna nakuda tanpa prau sasar darating babatri idam sari es moro
bagane Pak Pur, sing siji bagane Pak Nano. Gandeng wektune wis wengi ayo diturke Ngidam Sari. Siji bagane Pak Pur, siji bagane Pak Nano. Apal urung jenengan? Lali ki Mas, Kok malah ya ini sing pundi to Mas? tingat-tingat. Lali mau ditentel wis Ngene iki lho mari sebelisin lho kok ya penyanyi ngeduit entek nglali lho. Bagianku Pak sing endi Pur. Mas? Nika Pak Pur. Alah. Nika. Nggih. Nika Pak Pur. Pak Nano nika sakilenipun. Nika. Nggih, kari milih engko sing endi jenengan? Ya aku sing gede no. Ya gede kabeh. Wis aku sing cilik. Ya, ora dadi ngopo. Ayo no, iki diaturke langgam Nyidam Sari. Umpama slik mitrasa Ya enten nak ya. Ampun Piyayi mriki ki luar biasa kok ya. Mungkin saking para pini sepuh sing kagungan pambengan ingkang mboten saged katilan. kok bingung ae lho. Lah ya. Lho, mante pake kok ya. Ku padine ya dinyet-nyet ngene lho ndri. Yo bang, ngene wis alhamdulillah kok wis mantep pilih bojo. Oh, tenane lho Mas. Umpamane enek wong kilap ngono terus piye? Alah moh. Ya tetep pilih bojomu. Pilih bojoku. Oh ya wis. Pilih bojoku. Sebab ora nek wong Nek kilap. ora ngerti ngono ta? Lah sing kilap ya sapa? Ya urung enek selaman sementara iki. Penyanyi kok ngantek kilap. Monggo. Nalikane disembadani saestu saking panjenenganipun Bapak. Buka ora Nggih. apal. Jan iki apa? Mocawe luput. Kerusuhane angel Pak Musa. Musa Frudin, Syaf Ibu Musa Poniem. Frudin. Pak Muji ngono ae. Sing gampang to, Mas. Ari Pak Muji ngono ae. Wangel Lah lerang pale lho. asmane Niku kondang. nama bekene Pak Muji. Pak Muji, Nah, Pak Muji, Nama alhamdulillah. kebarat-baratan, Mas. Awit tandha wujud syukuripun dhateng Gusti Allah Kang Maha Agung, nugraha ingkang pun paringaken putra pawestrinipun kawengku jodho, iki setuk jodho karo Kyai Amin. Oh, Surabaya. nggih. Terus ditanggapke Dewa Ruci, disengkuyung karo Jangkar Audio, Nggih. ya ora bahen-bahen Syutingnya apa, Mas? Syutingnya? sistem balap saking Amedia apa? Multimedia.
anu raja dawa-dawa kok. Lho ya. Multimedia. Wangele rem. Ojo Bacet mangap lho, Mas. Dhewe ngono kok lho. Ora nek kiyer-kiyer. Mangga pun tutup. Tutup Mas Tri, monggo. Nalikane karo indelu atiku laman sira ayo nganti mati ora bakal lali lakae lintange Nggih, sampun katur menika, Mas. Ayo dilanjutke mula kados. Sampe jenenge apa, Ndut? Tak trimo anane ganti sing maju len Nggih, panjenengan rene, Mas. lelakonku niki Keluarga besan saking Surabaya. saking Surabaya Nggih. Lenggahe niki mriki. pasrah kang kawasa Bareng ning jaba kok adem ya, Mas. dasare ya wayahe kaya ngene len Nah ya, wayahe nganten anyar ya ngene iki pas Mas berkembang biak. Gitu. nrimo pandu mengtu timbang handetawa lara Nggih. Dek ingi sing marai kentanan klambine kudu ijo-ijo sapa? Panjenengan. Mboten. Kok iso dipadhake karo taplak meja iki lho lah ya. Iya, iya. Dawuhe saking sing Oh ya. Lah ya. Niki monggo. Sumuruping surya wayah sore mendung katon lali mengang barengi atiku rasa gelo tembang tresnoku ilang pusra wis pintes ki sliramu kebatut tak tresnani kula nuwun wonge opnam ning nyatane sliramu ra bisa Semangat sedanten ya, Mas. Mungkin mboten sah mantuk.
touring kita di Sukoharjo. Iya. Ya kala-kala mengidul. Mengidul genti. Nenek dalu wonten Mojolaban. Nggih tesih kidul. Siang menika wonten Bendosari mengke dalu bablas Bulu. Bulu. Ya. Ya muga-muga kanca-kanca sedanten diparingi sedaya sehat. Sehat, amin. Nek sesuk kita ke tempat rewo-rewo lagi. Ya kok rewo-rewo ki piye, Mas? Maksudnya Sesuk genti kono mahetan. Mahetan. Ngundang. Sing yo kajange sewan. Ning yo ora Kababe apa-apa. dicentelke ngono kae ya. Donganipun sedaya menungsa menika duh Gusti mbok menawi rejeki kula tasih teng dhuwur langit mugi panjenengan doaken. Mbok menawi rejeki kula tasih tebih jenengan cedhakaken. Ning mbok menawi mboten gelem nyedak awake dhewe sing nyedak. Ngono. Monggo lajengaken. Bungkasane tak terima lelakonku. Senadyan beri jroning Gusti tresnoku ilang musra. Alhamdulillah. Kabeh mangkat iki dina iki. Kabeh mangkat ya, Mas. Iya, Nduk. Wah, gayane nggawa pecis apa kek? Kupluk. Ya. Kaya len. Pernatalan ya. Ya iki dina iki. Pripun? Yoga nek ngantek nginep hotel. Elok tenan lho. Iya kuwi gek hotel ora hotel Melati. Lah bintang 3. Elok banget lho karo bayarane we larang hotel. Pira Ndut 150 Ndut? Hah? Iya. Oh. Elok lho 500. Berarti iki kok dhewe mlebu hotel Mas engko. Oh iya. Ya Allah. Monggo. Masukin ya, Mas. Bungkasane
Sembah nuwun setunggal dawuh saking enggak peloke Mas. Kitung Srina tokas maran manisea gugah ati tebe sinawanging netra suwe angangeni darmaning lara branti solae kataman wuyung ora ana pusata yen ratemu duh sira wong manis nimas manis nyata kang diokas maran landang kangene ngati kok mbok menawi pun rencang ingkang pundi nggo sing nggo jarik Mas nggo jarik nggo anu Mbak Leni kangene ngati kene apa kono Mas? Bukane kene apa kono? Mriki ya. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Duh wong ayu bepujanku ati susah mung kangen sliramu kaya
bali wengi tak anti-anti eling seno teko tetep nunggu kowe bali aja ngece karo wong ra duwe rasa tresno ra bisa mari yombong sira sing bani oh ae Mas Bendol, niki kan ning jero gedung Mas. Nggih. Nek udan kan aman. Aman niki. Turno iki sing ngundang ki Mas Mahesa iki lho. Nggih. Iki kan prainan to Mas. Nggih. Ya ning gone mbahe njaluk sunat. Wah ya. Campur sarine ngarani Mas Arosta jarene. Nggih, matur nuwun Pak. Berarti ki nggo bare nganti sak geleme pon tek solar apa. Nek kula ngeten manut nek kula ngeten. Tenang. Sing penting hitungane Penting ya. hitungane. Dugi subuh nggih mboten napa-napa. Anu Pak Lurah, wong menika ya tenggani Bapak Ibu ingkang kagungan Alrosta Bang Anton kali Ibu. Dadi mengke kula santai nek kula mawon. Santai Mas. Nggih, sing penting tak dongake Arosta di tahun 2025 lancar laris berkah barokah. Amin. Mengestune Pak. Amin. Mbak. Nggih, ben bosku tambah sugih Pak. Kula ndongakne Bibi jenengan Nggih sedanten tambah sugih. Lajeng nggih Pak nggih. Aja sembelang wong bagus tresna mana di mana anak kambing saya ora suwe aku Pripun Pak? Saestu sae luar biasa Mbak. Alhamdulillah. Nggih. Aja sembelang wong bagus tresnaku ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisih. Matur suwun Bapak. Suwun nggih. Nanu nanu. Sepira Mas? Nanu nanu. Lha kudu ngunggu nanu-nanu sik. Kangen kutan upama mung sliramu kang dadi dolonge ngati maju madi lebda pangkrawit balungane wah maju madi wau lenggahe teng pundi pembalunge Mbah Yai Darman almarhum zaman semonten
Angger sing balung Pak Jumadi ngoten nganti putil pethike ngoten. Diantar yai. Wes lawas anggonku nunggu sliramu tansah leledo ngeling ana rikala dina pungkur sliramu nate ngendika tresna lair jroning batin katampen lelagon Awak. apa ki mau lali tenan to Awak di. wong ayu sing tak tresnani lagu apa Mas ngoten nika WL. Wong ayu. Wong manis. Lelewamu. Nah, ya ngono kuwi ya. Rada lali-lali no. Lelewamu di. Nano. Yo, Mbok menawi pun rencangi Pak Yatno. Se. Ah, ngono ya matuk. Merlin. Ayo. Kebenaran. Ademe klot. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi yo Bisa lali wong sliramu pepejaning ati najan sepisan ketemu nanging gedhe ne rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu masuk kowe kok sing tak tresno kerone wong ning apa atiku tega aku kaya tanpa dosa rasane galor-lorno Gustiku layuwun ngapura asik
sak jroning atiku nalikane sliramu tak trimo anane lelakonku niki pasrah kang kawasa nrimo pandu mengtu mati timbang handetawa maju ya? Ya. Soalnya tamu ini kene adoh-adoh kok. Tapi tak mengira rada maju ta. Sumuruping surya wayah sore mendung katon leli mengali yo barengi rasa gelo tembang tresno kurang mesra Jepun
kepacota tresnane ngono wong jagong ning nyatane kamu ora bisa tahan topi monggo kalajengaken Dik Ria. Iya. Terima lelakonku rasa gelap tembang tresnoku ilang dosa ngaturi kepacota tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tahan topi Nggih, nyarengi segata dalu saking kanca-kanca muda tumarna katur sedaya para tamu wilujeng rawi pasugatan ingkang sampun katur. Lajeng Kang Mas.
anakku sing Neng gedung saiki coba kayak swara sing tak genah mbrebek kan. Kebun binatang. Pambuka kono nyanyi, kono musiknya dibanterke. Ini kan di kebun binatang, Mas. Sampean nggak tahu toh? Nggih. Di sana banyak loh, nggak apa jeneng nggon kandang-kandang dulu. Termasuk Niku- sini ya banyak kandang. Ya ora nek ding. Niku peternak utut. Nggih. bagus dewe besok pinter sekolah yen mus bisa nyambut gawe kudu mlaku sak benere tahu tempe tahu Ya hene wis metu tahu karo tempe. Ben. Nggih. Samangke bibar setunggal langgam Nggih. langsung kula aturaken pakurmat yawe tertentu dalu kalanggahan mengke kathah sanget Nggih. nadong dawuh mungkin mengke Pak Camat, Pak Lurah saking para Pak Carik. Pak Carik. Komplit Kula ya, Mas. kula pitados Sragen menika olekaning kagunan kedunging kabudayan. Bahkan sudah diakui dunia campur sari itu dari Sragen. Ya mung siji, Siji apa, Mas? kabeh do nguyu-nguyu MC. Nah, obatke wong. Obatke wong. Enggak, Putra Nuswantara katur Mbak Leni. Niki langgam kado buat Dek Mahisa. Mahesa. Cep menangir anakku aja pijer nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah polisi cuma siji enggal menengo anak ayo welas marang ibu pasti kumasaan dasi didhawuhi kudu bisa Sik. Sing semangat, Lang. Enek senggaan anyar sing dhisik mau Pak Polisi beda lho ki mau. Nggo, baleni sik. Pak Polisi njuk manuke siji Ya. lah apa ora wis duwe ta Pak Dalang yo ben dobel Pak Dalang ki wis ndek manuk kok njaluk njaluk lho lemburi kan urung Bisa. Ayo. bisa gawe
Damel menapa? Iso gawe. Cakepan kok dialuske. Ayo, damel menapa? Nang nek ngene iki penake gawe apa? Damel menapa? Iya ta. Bareng ning siji muga-muga bisa taruna ingkang ngungkuli bapa Len. Umpama kaya aku Pak MC minimal anake ya bos ora sing apa-apa Mas. Bos campur sari. Oh ya bos campur sari. Heeh. Umpama Pake Polri. Polri anake Ya Kapolsek lah. Kapolsek. Minimal. Lah ya. Nek iso ya kaya Pak Kapolres Indramayu menika AKBP. Nggih, amin. Ajun Komisaris Besar Polisi. Ngerti Len kowe? Ndongamu anakmu sok dadi apa? Anakku ki wis tak dongakne sing apik paling apik dhewe Mas. Ning tak seneni ndek iki. Ya. Ndek iki tak seneni. Lah arep TPA ki malah kerudungan tak seneni no. Enak apa? Lah wong lanang kok kerudungan. Oh iya. Dadi kek banci ya kan. Wis tak dongake sing apik malah. Iya. Kudu dongane sing apik. Aku ndonga emah bundet kalah terus. Kalah terus. Aduh bapakmu ngayahi kewajiban yen wis rampung mesti kondur nuswantara adil makmur
kok aja suwe-suwe ngono to, Mas. Alah. Oh Lah iya. aku wis selak ingin nok Mas wis suwe. Bagiane kanca-kanca Wira Pradangga karo termasuk aku kuwi mung ngarepan. Ngarepan. Heeh. Dadi sak garapan langgam kuwi biasane pun angger wis kados biasane kowe wis ngeni wong kok len. Iki tak tanjak-tanjakke tenan mung bar iki mengke pun kula taosaken Pak Hormat. Ning nek ora nek MC ya kujur. Lah piye kok kujur? Lah engko sing arep mengatur wong Ya sujono aku ki wis kenene bubrah. Wis bubrah. Dadi angger Mas Mama kok nggih, nggih. Angger wayahe jam ya tak barke dusuneni wong. Diseneni wong ya. Njaluk lagu ya rebutan seneni wong terus. Ning ya ora apa-apa jenenge beraneka ragam budaya. Nggih. Len nyun sewu. Pokoke tetep disyukuri. Sak sragen pun antarane nyun sewu Tangen kalih Masaran nggih tetep benten. Benten pranatan, benten budaya. Menawi mekaten kita harus mensyukuri inilah Indonesia. Bineka Tunggal Ika. Ayo ngono kae. Engko. Tak trimo anane lelakonku niki pasrah kang kawasa nrimo pandu mengtu timbang handetawa lara rada maju ya. Ya. Soale tamune ning kene adoh-adoh kok. Lah tak mengi rada maju to. sumuruping surya wayah sore mendung katon leli mengali yo karo atiku rasa gelo tembang tresnoku kang mustra tresnane ngono wong jagong ning nyatane kamu ora bisa tahan topi lajengaken Dik Ria. Iya. Trimo lelakonku
suling umatan barake sumurupe surya wayah sore mendung katon nelimengan kok yo bareng atiku rasa gelap tembang tresnoku